Bunda kalian wali murid sedoyo, kalian bapak guru, ibu guru, soho kepala sekolah gabung dadi siji untuk takarrub ilallah ndongaaken putra putri kersane dados anak ingkang berguna bagi agama nusa dan bangsa. Salawat salam mugi-mugi tetep kalian Allah dipun haturaken dumateng Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang bimbing kula kalian panjenengan sedaya minat dulu mati ilan nur sampai kula kalian panjenengan niki ngertos agamane Gusti Allah. Langkung-langkung ibu-ibu syukur dumateng Rasulullah dumateng Allah. Napa wong wedok diangkat derajate ngranten perjuangane Rasulullah. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Gak ono critane swarga lulun neraka katon suami ke surga ibu pun lo pinter kurang banter sing tengah jawab ikut gak jawab apa-apa gak ono ceritane swarga lulut neraka swarga lulut neraka kapan bapak ke surga ibu pun ibu bapak ke padahal pelambi ditukokno sakniki zaman mau jarene Pak kepala sekolah ngomongnya zaman modern wajah ibu-ibu niki glowing kabeh nggih napa mboten ditukokno wedak skin care glowing kabeh gegere barake gunung ngono lek nang neraka ya gak melok kaya tuntun-tuntun nang neraka beras ditukokno nopo ae ditukokno tapi lek nang neraka mboten meh makane mumpung teng donya iki monggo berlomba-lomba tumatu kebaikan fasabikul khairat atas saluniki para bapak soho para ibu beriane tepe-tepe direwangi laku direwangi bontak umbe direwangi wajek direwangi nomor cek itu tok dumateng majelis salim ingkang penuh barokah niki majelis sing penuh rahmate Gusti Allah. Lek ketok paling mlaku berangkat sing mboten ketok ganjarane wong ngaji sak jam longgo sak jam mirengaken pengaosan ngeten iki pahalae padha karo wong sembahyang sewu rakaat. Nate napa mboten, Pak? Nate napa mboten, Bu? Kula tangleti nate napa mboten sembahyang sewu rakaat. Sedina sewengi gak kelar sewu rakaat. Pahalae ngadine wong lungo sak jam kados ngeten iki ganjarane